Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar ya. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo Mah. Senajan no mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan iki Mas Woi, nyapo. ndang rapi, mikir rapi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rapi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enak urung rapi-rapi. Kaki rapi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane sudah rapi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rapi-rapi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger ngene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dibas. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontal kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Iki ya iya, ya Caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gitu ya. Aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cek meneng ae iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cek meneng ae iki, meneng ae. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan, Mina jenenge wong wedok. Cuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo aku. Masa njaluk ngajeni ta? He? Jaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Qur'an. Ora ngono kuwi. Biasane jaluk ngajeni. ngajeni. Kowe kuwasa kawakmu kowe kudu
aku kudu mbok deni ngono kowe ra ngono kuwi lho. Piye? Jaluk kan ngapane? Aku kudu mbok deni lah wong aku suweh tuwa saka kamu. Lucy kok. Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo wong diregani. Kan junjung, Dik. Dijunjung kok. Aja ditutup. Hop. Wes. Lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi. Wes. Wabot. Entuk apa we? Ma, aku ki mbayangke umpama ora duwe jelas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak piye to, Ma? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya kari bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane kuwi wisan. Iya kuwi. Sampun siap badhe nikah? Sampun. Kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah. Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal iki? HP. HP. Kok saged mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Tak ingetin lur, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek nang kuburan. Mapan kabeh, mujur ngalor ya jem. Bojoku sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi. Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kene apa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Ya tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Lapo Mak, kok kaya bingung? Bangetan piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda sama tu santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. Sembok peres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nompo Allah. Ya entah koyo kena gandang digulung ya. Saman kok pinter bahasa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo mae ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Aku tuh bingung ngerasa urip iki.
Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo kuwi gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sapa bae. Ambekan sih, kok ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Oh kok pengen dados tentara? Pengen bedili wong. Sing sampean bedili wong sing piye? Mantanku, Gus. Lho sampean sik cilik kok duwe mantan lho. Lah piye pengalaman? Pengalaman mantan piye? Pengalaman mantane pripun? Selingkuh. Wis sik cilik ora oleh mikir ngono kuwi. Oh, sik cilik masuk kelas 4 kok wis duwe pacar. Cidro Gus nek pacaran sakniki mboten. Sakniki napa niku? Dolan. Main FF selalu nomor 1. Wis main FF ya. Ayo salam nang ayah. Iki ayahmu nonton gini. Dari awakmu nang kono iku kumpul kebo. Lho kok jaran malah cengengesan. Piye ta bagi? Ning Taiwan kita ngomongi orang yang kebo. Aku yuk kalek kumpul kebo iki. Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sing penting kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapu dadak kebo barang. Wong pirang-pirang yo nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumah saku lek omongan kok Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Nah nggih, salat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lah wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus salat umpamane ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampine kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas, Apa? sampai nek eling ora sih nek mambengi malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mak. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangane? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatan. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Yo timun. Teko sampean, Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Yo. Jangan capek-capek. Yo. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas, Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik. Salah. Ndok pitik. Salah. Pitik. Salah. Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Oh, enak deh isu-isu kuwi. Bisa bahasa Cina toh? Iso Bahasa Cina roti kongguan, telek pitik. teletong, Nek manuk angkrem. si otong. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet.
Lah piye lho, guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ketrak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nak nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI. Ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya ya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya ya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden. Oh, lah kok. Omong konco. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cotot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu ombo? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo Napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu ama banget iku, Mas. Nggih. Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tahu, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jomene badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah gua mu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Musuk wis gak iso ngadeg. Kok jomene ngadeg to, Sri? Wong tak sebule lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik. Ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to ndeng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowo-owo gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji. Yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilap bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale
dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora di aspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjol-gonjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Dalan bayi iki madepe nang ndi to? Ndangak. Ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul koyo kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-ntul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Tak cocok. Anja. Tuku anggur neng Kalimantan daripada manuk mau nganggur kene tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok terima mbok nggo dolanan. Korea delokok jaran. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Bah. Tutup botol ki sesuk tak gecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belane pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah ku ngajak gendut sesuk tak gedhek lho kaya. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anja. Mbak, sampane wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ya menggeh-menggeh kuwi. Dik, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to. Nyapa ora gelem. Alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gawe bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya, ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku aja mbok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa?
Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Dek ini anak bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki anak wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku yo ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem yo. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjir. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku yo ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjir. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini anak bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki anak wong gak duwe dhuwit golek utangan. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir.
aku panggah siap. Yo ngemi kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jero? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero? Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Riwe. Ketek nih kak, ketek menek. Ya. Mudune apa nih disit? Digile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Kudu. Dase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Angger ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe ndingin. Ya ora ke keteke munggah terus mudun apane disit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jaman keteke ngono. Kadung gregeten tak rabi pisan we. Wani pira? Ya njalukmu pira panggah tatak kok sah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Si Victor Bo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Mbak, kacang apa sing diimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Heh? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini ki jurusanmu apa ning ndi gak ngerti masamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Ya kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog diimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah Apa? Duit lonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit sing wingi lho isih lho kok gage-gage ngenai sengit aku nek kaya ngene iki, Mas. Ya disimpen sih. Sampean ki piye to? Apa sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros, wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang karaoke, menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok ming pegaweane kerja golek duit nek bojone. Wis karo
Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Mulai tak adai kerdo Supermi. Tak tumpake bis Sumber Kencana. Teko mantingan mabuk loro tele-tele tak buak dalan. Garek siji tekan ngomah ki ora gelem nyolong gur mentil ae. Saya ini iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Tak dudi ndokku. Kok jelas. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro pi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek iso lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngising ngetokno telek ngono tapi ya jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak rusakan aku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Ora masalah. ngedupak purun. Ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ra dibojo ngempek apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkerep wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anja. Mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah.
Lah nek dijukuk orang ketiga. Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho Bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Adopsine aku toh. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti. Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya Bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumasane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk? Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Nyapa? Tak sodok nangis wing. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi sodok medal. Yo ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot genten paling polahmu ya ora karu-karuan. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek esuk lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku wonge menak.
Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho ya. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno iki piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Kowe iki ayu-ayu mau mbako to yu. Apa tenan to iki? Tenan, mosok kowe ra ngandel to. Jelas-lae mbakone grewol. Lak yo apek. Takoni wong-wong sing tau karo aku lho. Apa kurang gawean? Mending ya tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enak ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dintup to ya. Hati-hati lho nek dintup. Engko ntupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dintup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkirane. Padha antri. Lah ceritane wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Dimik iki surup-surup ngono suwale dipedhep ngene. Tuh ngono. Piye to we? Lah kok ngantek gak? Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu. Iso-iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Enggak sikil. Apa tadi? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak sopan aku kok secongor dirujak ning mlayu wadan brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho. Rojak cingor gendeng masak alap. Oh alah, diganti to Mas saiki. Gak ngerti aku. Pesan pas kamu dirujak congor tak antem-tang lho cangkemmu. Cok buncak ngomong kok. Yo Mak, ditakoki ngono kok nesu-nesu. Kok geting aku. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bunga kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene, sik njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu ketoke ngenyek ngono to. Mas, Apa? kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Tarah nyatane yo ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ra marem. Kok yo nantang wong wedok ping Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat.
kurus tinggi, dada rata. Kalau kadung dibuka nih melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki panggo wedok tulen, ya wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah crit ora apa-apa. Wis ndak tahan kalau lawang nganggur lah. Dene di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono lho, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Iso gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang ngrasa ngomel ae. Panggang geger ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Yo pemanasan tuh yo. Lah iya to ben seru lho. Ya aku di mik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Yo di mik iki surup-surup ngono suwale dibedep ngene. Tuh ngono. Iya to. Lah kok ngantek gaber-gaber ngono. Nah ditekoni apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah nek apa Mas aku ngono. Wah, mbune mbakku tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek iki. Mbakune grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah, tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo. Nek sekirane kowe bar selingkuh nih yo gage diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene. Nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki cerita nyata iki yo. Kalau rungokno pentele kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenan. Mas, Apa, Dik? islik yo. Yah ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Goyong kono lho. Ndak pengen ta sampean? Yo pengen to. Awan-awan ngejak bulat kok yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbone ya. Ngene iki lho, ndek bojo doyan ijlik nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Arep takok. Kena opo sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok lakon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Pre panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon iki. Penak Mas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome pre panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan wis ganteng. Terus sampai sekarang kamu juga gadis. Kok dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Terus aja no. Kucrit kuwi cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis mandi kono loh. Ya wis aku tak adus sik. Ya.
Aja lali gene kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu kok piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Oh, larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Kowe pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye kirae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu kira-kira. Sasi telu berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok sing gawe. Soalnya lek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal iki. Duit apa ora? Siliono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing utuh bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake nggondi? Sekali mlebu blung ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongane. Lah kuwi kena golahan parkir. Kakrok ndene. Anjir. Nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak ngerti wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet lu langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng. Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah diketuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek yo ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus yo ora mampeh, karo Mas Pur yo ora enak, karo Mas Imam yo ora puas. Wis to, nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjir. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Yo kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ndak cemburu aku. Padune cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu somben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Malu-maluin aku loh. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek. Kok cewek dedok ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo blusuk rono. Anjir. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes, kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho?
Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dek tangine ra manuk goblok renekne. Lah iki lho lagu sedih kok malah lehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Masane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Mas Yanto. Iki cawetmu ketinggalan. Berarti gonamu kecanggung. Wis urung bayar, San. Duit sesuk ae. Bayar sih, Mas. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sakene. Ndang. Malah gladah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong, tempe arem-arem. Nek lontong neng jero tempe, merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Ya nglebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk aja sing delak. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya to, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sapa bae. Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman.
eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes Rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjian belum buka ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jembleng banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong BB kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa diungkit-ungkit. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok ae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir. Kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek memang mikir copoten ae kuwi ndase. Kok iso. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong neng jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Ya nglebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe aja sing ndelok akeh cacile. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditumpaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Mak? Ya mbuh. Ngene lho men kemen. Loh kok ajaran malah dikemen-kemen ke? Nanti aja kakean mangan gedhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motore metik sing ditumpaki motore metik lapo kon numpak bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Kuwi untung kowe ora digedhike wong sak donya, ya Allah. Lah iya. Kemen, sejak esok lho kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjir. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho nganggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro jane? Pokoke senenganku sing garing rogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar lho piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep rela lak koloni sayang ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Kayu delengkok jaran. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Ngomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Apa
tapi iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Sedih aku, pokoknya aku dino iki sik sedih iki. Gek kowe iki lho sedihnya apa? Wis to rasa mewek, mundak ilang ku ayumu. Lah perkarane iki apa? Kok ngantek sedih? Aku sedih. Mambengi ora mbok jak iclik. Lah wis tak enteni kesuwen kok ngantek keturun to aku. Lah nyapa ora mbok gugah iki. Ora usah nangis to. Aku ngono iki malah terenyuh to. Mas, nyapa? ayo budal to. Budal ning ndi? Wong panase koyo ngene kok. Golek nggon. Lah nyapa dadak golek nggon? Nang omah kan sepi. Kita cari tempat yang indah. Alah kesuwen ning ngisor pring lho. Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng iki. Nek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ora malih ya. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Malang kok nah kan ya iso to. Piye to? Ini parahnya. Mbak, rabi yuk. Mbak, rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anjay. Nek alis kandel ngono kuwi apa ya kuat mancal, Dek? Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe? Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah. Kabung wis suwi lho, ora tak cas lho. Mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani kowe. Wani aku. Direm sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek Des. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, sepil barangnya Cang. Sakmen kok barang wis elek Mas, beli elek. Lah ngono sing dibahas uclak ijlik kae. Sampe nek tak sepile barang ki ya mesti mutang sak menika. Ayo, dadi yo elek tenan lho. Aduh Dek, enak Mas. Enak kondi. Anjay. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Halo Yang. Halo. Kenapa? Duit kuntek ya? Duit? Iya. Lah wingi sak transfer ya lho. Lah mau transfer lho, sasi kepungkur. Kurang? Ya wis entek to. Oh. 2 juta? 50 ae ya. 50? Iya. Kok didik men 50 juta iki? Aku wis cukup iki lho. Lah terus piro? 1 juta ya? Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi enggak seminggu enggak lho ya. Seminggu?
Lah ura-ura iki Bang. Sampai rak entek. Arep tanggo nyawer kan. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo, Aja yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sama yang susah. lah emang samu em gak susah ya. Aduh harus bojo. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak nos minggu. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Kira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya, kangelan lho wingi. Mulane nggrene wong ape ngrabini aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa, Mak? Keripik kerining. Ning apa roh pora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Apa cita apa? Keripik kerining kuping gak salah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lah, aku gak suka ngene iki. Gak tau teku. Lah apa tek kok sing nonton? Lah wong sing lakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Rambut iki bahasa Arab apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Nah, basa Jawane kunduran truk iki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawane nek ra matek Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Iya meneh nek wis kunduran truk kok lho arep lapo. Tapi yo. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus?
Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa, Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan iki ora wani jawab mau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados arta yambek. Aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni khilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo malih sregep kok. Hilaf kok bertahun-tahun nggih, Gus? Ya. Aku gelem dadi bojomu. Aku syarat Neng aku duwe bebono. apa bebanan? Bebanane sagu? Sagu. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan nih. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu? Kowe sagu apa ora? Saya yo lempoh yo, Bang. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe udanani. Ora udani. Masa kowe gelem ora gelem dadi bojo? Kok sik to Bandung? Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe candi 1000. Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Ini 250. Mas, Apa? malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, Mas, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo. Wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk mana tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben nggak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Riwe. Ketek nikah, ketek menek. Ya. Mudune apane dhisik? Sikile. Ha ya salah. Ketek menek mudune apane dhisik? Buntute. Untuk Dase. ra. Awake. Ha ya ora. Uyuhe. Ut. Masa ana uyuhe lho? Lah arep ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apane dhisik. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile dhisik jaman keteke Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Bang. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belano pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah iku ngajak gendut sing tak bidak lho kaya. Enek ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Ubah sak ubah panggah pas. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi
Biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini Aku ki sida pean rabi prato yang. Yo sido to, Yang. Aku yo cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Sida ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku yo butuh ijlik barang, yo butuh liyane. Aku lho yo ngebet, tapi yo piye meneh, keadaan lho nggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasan enak apa piye digantung ini ki. Era sida ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Ini palanya. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Gak jelas. Jane bapak ki Islam apa huduk to? Yo Islam to. Ngawur. Islam kok ora tau salat. Lah, nek to ngawur emang salat ngomong kowe. Salat ki yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor loro Pak salat ki. Nomor 1. Kowe iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Iso salat nomor 2. Salat ki nomor 1. Nomor loro Pak. Jadi sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustad. Ustadmu ku sing gendeng kok. Iso salat nomor 2. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ngerti toh? Rukun Islam itu ada 5. 1. Syahadat, Loro. salat. Lah iya berarti salat kuwi nomor loro, nomor 1. Iki tadi. Allah, tapi kok bener.